Nek wis ngerti poso-poso lur. Wis ora usah posting-posting panganan es campur, es cendol, es dawet. Mbok ngurmati sing poso ngono lho. Wis jan tobat. Hah? Musim-musim corona ngene iki mbok prihatin opo ya? Jan ora jelas kabeh. Eta bang. Pamer-pamer ngurmati sing poso. Nah, kaya aku ngene iki. Ora mikir kok ngono kuwi wong poso-poso. Emangan. No. Kakak kok. Kakak mikir.